ngandalake nglakokne cinta segitiga ngeten iki lho Mas iki. Wah, ora jaman semono kok nyalpat iki lho. Walah ora tau ndelok film-film nggih ngeten iki. Terus. Dewi Banowati niku Oke. putri sing sugih bondo bandu, suarane apik, pinter nyanyi, tumpakane alpat, duwe campur sari lho Mas iku Mas. Jaman semono. Lho kandhane Poyo wis ana grup campur. Kadangmu padha warahan dena becik besok amendemo baris kang prayitna yuwa saranta wanging Dwarawati dinumpesiku panawak Pandhawa dinumpesiku panawak Pandhawa mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi punta sak Pandhawan ingkang kepingin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suyakala mau pranyata menika gegayuhan ingkang sae gegayuhan ingkang luhur. Lah ewa dene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya wau cacahipun wonten 3. Syaratipun wonten 3. Inggih. Ingkang angka setunggal syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya kedah dipun rawuhi Brahmana 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Menika syarat sarana ingkang angka setunggal. Lah dungkap syarat sarana ingkang angka 2. Syarat sarana ingkang angka 2 lumadining sesaji Raja Sayakala wau inggih punika kedah dipun rawuhi Ratu Satus Negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata sukta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta. Lah dungkap ingkang angka 3 syarat ingkang angka 3 nggih kedah mawa tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau sagedipun pinangkani. Jengandika Yayi Aji ing Ngamarta fa insyaallah saged ngadani wujudipun sesaji Raja Sayakala wau makaten Koko Prabu. Nun nggih. Syarat angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken pandhita ingkang gentur tapane manteng semedine winong wong kalih dewane. Punika kinten kula saged mujuti. Suprandene syarat ingkang angka 2 menawi kedah dipun rawuhi Ratu Satus Negari kanthi gambiraning ati mbok menawi kang rayi inggih saged minangkani. Nanging duh Koko Prabu syarat sarana ingkang pungkasan ingkang kedah mawi pangurbanan menika ingkang sanget boten jumbuh kalian manah kula. Lho, dasaripun kok mangkaten? Koko Prabu. Pedahipun menapa para Pandhawa badhe ngadani upacara syukuran menawi kedah sarana tumbal. Mejahi tiyang ingkang boten ndarbeni luput kalian para Pandhawa. Wiwit duk nguni ngantos sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Gunanipun menapa Pandhawa ngadani syukuran kunjuk mring Gusti Kang Mahanasa yen syarat saranane kedah ancik-ancik bangkine liyang. Nyuwun sewu menawi syarat menika kedah disembadani badhe kula wurungaken kemawon, badhe kula batalaken kemawon. Anggenipun kula sak Pandhawa badhe ngadani upacara sesaji Raja Sayakala wau Duh Koko Prabu.
Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadanira mubat mahabit Jeliteng Kresna kakangku Dara piye Yayi nggonmu srawung karo Pandhawa ki wis pirang taun ora kena diitung nganggo taunan dasare merga srawungku karo kadang para Pandhawa wiwit jabang nganti trapang wiwit indil-indil nganti ondol-ondol yen to pancen wis suwe anggonmu srawung karo para Pandhawa kenang apa kaya ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine karepmu piye Werkudara yen kuwi kepengin rembukan perkara panembah perkara pangibadah lan perkara kitab suci kowe cocok rembukan karo barep kakangku yen to kowe kepengin ngrembug perkara endahing seni lan budaya kowe cocok rembukan karo Janaka yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon raja kaya kebo sapi lan sak panunggalane sarta rembukan perkara tetanduran nandur sing apik ki piye kowe cocok rembukan karo Nakula lan Sadewa ning yen kowe kepengin rembukan piye arep mateni wong ora usah rembukan karo sapa-sapa rembukano karo Werkudara paham cocok aku di Yayi Kresna kudu eling yen kowe kepengin rembukan perkara panembah perkara kapitayan rembukano karo Yayi Puntadewa kuwi wis cocok kuwi wis pas ning yen kepengin rembukan perkara endahing seni lan kabudayan rembukan perkara wong wedok sing ayu rembukan perkara kimcil-kimcil kuwi rembukana karo wong loro siji Janaka loro sing girong kuwi ngerti paham regane pira ngene sing penabuh arep ngarepke bayar pira kok bayarane dicenglong pira wis paham ning yen rembukan perkara mateni wong aja rembukan karo sapa-sapa ning rembukan karo siji Werkudara loro Baladewa paham nggih kok Prabu kabeh do nesoni aku piye Para Gage Wedarna Jeliteng Kresna kakangku aja gugu barep kakangku yen gugu barep kakangku iki mengko bakal batal ora sida nganake Sajirajasuya wirang apa sing bakal tinempuh para Pandhawa kamangka kabar wis sumebar kiblat 4 5 pancer wis ngawuningani yen to bakal Pandhawa duwe gawe geden-gedenan wujute upacara syukuran yen to pancen syarat lumadining Sajirajasuya kudu nganggo sarana mateni ratu sing hambeke angkara murka Mara Gage tudono ratu ngendi jenenge sapa Werkudara dhewe sing bakal mateni. Sumenya saketara Gusti sing bakal paring pituduh tumrap lelakon iki, Yayi. Kadangmu padha warantena becik. Besok aman demo baris. Basaranta wong ing Parawati tinumpas iku pangawak Pandhawa Prataruna Angutiya
awit kula ingkang sowan bisane sembet tetraten ana. Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeto ing Iloduni dumawaing tawang tuwang pangapunten ingkang agung kula ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo marak mangarsa wonten setinggil negara Ngamarta. Nyuwun sewu Sang Prabu panjenenganmu ki sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten awit kula seba tanpa tinimbalan drajak-drajak minggah wonten ing setinggil negara Ngamarta menika. Nyuwun sewu. Panjenengan ki ratu ngendi, jenenge sapa? Kula menika ratu sing isih Jaka, ngoten. Urung duwe bojo nanging kula niku ratu sing sugih. Ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih Raja Brana, sugih bandu tegese sugih para wadyabala. Kusik to. Asmane panjenengan ki sapa? Lah inggih. Kula niki dereng gadah bojo. Maksih Jaka Tingting. Jenengmu sapa? Wo tanglet jeneng to. Ratu tata krama. Grajak-grajak nggas tinggil jebule kupinge bosok. Nggih. Menawi paduka tepung kalian asma kula Nalendra saking negari Argabentar. Nuwun inggih jejuluk kula Sudyamastani, kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa nggih. Nyuwun sewu. Kula kepengin mangertos sing jejuluke Prabu Puntadewa niku ingkang pundi? Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun iki. Alah dalah kok ora cocok karo kondange piye to iki? Jarene Ratu Kondang. Tiba gabrus sandung jegluk anggrana terop dalange Puntadewa. Titir lor dalange Puntadewa, titir kidul dalange Puntadewa. Tak kira nak wonge gagah pideksa. Lah kok bareng ketemu nyuwun sewu mecece kaya wong cacingen. Nyuwun sewu niku. Iya ora apa-apa eneke ya wis ngene iki. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Ngantem ndasi wong iku hukumane pirang taun? Sabar to, sabar. Urung-urung kok wis nesuwi ngopo to? Tembunge agama innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Ah, kene yo mudeng lho. Lah banjur Sang Prabu Hamsa drajak-drajak panjenengan duwe sedya kang endi dene prapta ana ngaten. Leres nggih, punika sinebut negara Ngamarta nggih negara Ngendraprasta niki nggih niki. Iya. Iki negara Ngamarta ya kraton negara Ngendraprasta. Banjur kersane Prabu mrene. Ngaten, mugi kawuning ana. Negari kula Argabentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti kang akarya jagat. Nuwun inggih wujudipun pagebluk mayangkara awising boga lan wastra. Kula antuk pangsit saking dewa negari kula saged paluya jati-jati temanirmala, saged pulih kadi dene wingi uni. Waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalima Sada. Kula tokak takokke wong sapa sing duwe wujude Jimat Jamus Kalima Sada ndak enek sing roh. Bareng kula buka Mbah Google. Lah niki.
Tinempune jebul jimat jamus Kalimasada mboten asanes sing kagungan namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila kula sowan dhateng mriki nyuwun sewu badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih. Menawi kula dipun parangaken ngampil syukur bagi jumurung. Ning nek kepeksane kudu dituku sarana dhuwit sisan gawe pira regane Kalimasada tak tukune Kalimasada kuwi mau ora usah nganggo nyang-nyangan langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit kula sing kula beton iki kirang mengki kirangipun saged kula kentun lumantar transfer ngoten. Pripun? Disilihke napa diloske pisan didol teng kula. Mangkandha regane pira Kalimasada niku? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe ya Di. Loh. Niki sinten? Jenengku Werkudara ya Bimasena. Wis tau roh. Nggih, nate mireng asmane ning nggih nembe niki ketemu kalih piyayine. Ya, syukur bagi sewu. Kowe tekan kene arep nuku Kalimasada. Nggih. Pinten regane? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan leh arep nuku Kalimasada. Estu. Diwas kebeneran, pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong padha ora ana sing ngenyang. Kowe tekan kene, mula kebeneran Kalimasada pancen arep tak dol. Lah dalah, ra apa? Estu panjenengan badhe ngedol Kalimasada. Ya, mula kang saka kuwi. Yen kowe arep nuku Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng entenono ana tapel wates negara Ngamarta. Lan aku njaluk paseksen. Menapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Loh, paseksene kok dadak prajurit segelar sepapan? Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada ora tak dol ning kowe, ning tak dol ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nenggo wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan regane Kalimasada. Kok mboten dateng mriki mawon nyang-nyangan Kalimasada. Kok aku ora iso njumuk bathi. Wis kuwi wae. Syarat-saranane. Siji, entenono tapel wates negara Ngamarta. Angka 2, prajuritmu samaptakno. Nggih, cekap niku cukup. Nggih, menawi kalilan mekaten, kula madhal pasilan. Kula tenggo wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Puntadewa, kemareng kula nyuwun pamit. Iya Sang Prabu aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara, kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Sedaya ingkang sami lenggah, kula nyuwun pamit. Ya ndang minggat tak dungane lepas paranmu jembaro kuburmu ya. Kresna kakangku. Kepiye Yayi? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing calone dadi kurban tumbal sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta, mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magoda jenenge Prabu Jarasandha.
Lah Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji Kala Ludra. Bekakak ratu 100 negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Tegese urang telu. Lah sing dadi jangkepe ya kuwi siji Yayi Aji Ngamarta, loro panjenengan ingsun pribadi, lan sing angka pungkasan Koko Prabu Baladewa. Edan, aku go melu etungan Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu. Kowe lah ora omong mau-mau kowe. Ngerti ngono Ratu Hamsa ning kene melak gecek dase mau-mau. Sabar Koko Prabu, sabar. Yayi, Gusti tegesipun sampun paring pitedah. Gusti sampun paring pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Raja Suya? Koko Prabu, kados pundi Yayi? Sawarga ngasi Rajanma mangsa bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngurmiyine lampah budidaya murih jangkeping syarat sarana sesaji Raja Suya kala mau Yayi. Sumangga nderekaken Koko Prabu. Bimasena, piye? Pranakan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah kang sarta kemerembyah ngestokke dawe Kresna kakangku. Gandanya sekar kehadung kuping kembang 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 menung esku arung kaya kaya tanggapi usumongan sumamun sumamun Pandhawa kumpul. Agar ning pasiban jaba Bindharap ingkang samudra
obro busananing wadya tetinding proprawira Regana Patih Sudira didem kang sami sumewa anakku kabeh Antarja Gatotkaca padine bocah degleng Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ana apa bro iki anak-anake ado dikumpulne ana apa iki apa arep ana dum-duman dhuwit apa piye iki Mara Gage rungokno dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggal dadi siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan Prabu Hamsa sak wadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta kowe kabeh dadi bocah nom aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa menyang kowe nanging diwalik kowe wis menehi apa menyang negaramu muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur wujude sesaji Raja Saya ngestakaken dawuh Rama Kyai budal dene iki benjing bidal gumuruh saking paseban Jawi bung ingkang Balakuswa habra busananira lir surya wedalira harsa madangi jagat Yo bidal sang ya prajurit wadya balasi kebudal What?
Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning pathet sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Heeh. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandanya kandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa Puta Pandhawa tata gati wisaya Mindriyaksa sara maruta pawana bana margana
Samirana lan warayang Pancabayu wisikan pagulingan limo Yayi Dimboko ana dawuhmu apa Kakang Hamsa? Pancen bener Pandhawa dipagri pipit liribi bareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh Pepak Sinaraja Ratu Dwarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura Prabu Baladewa yana kono. Wela dalah. Banjur katone piye? Yen Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono, Kakang. Tak rewangi tembungku mlipir-mlipir. Arep nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada ning bola Bali. Ana satriya sing jenenge Werkudara. Mripate awas watone ngerti yen aku lagi nglakoni sandi upaya. Ketitik Werkudara ngongkon aku supaya nyiyagakne prajurit kanggo sangkep gegamaning ayuda. Wah. Lah banjur iki piye? Dok. Nun. Miturutmu piye, Gok? Mung kari Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura. Yen ratu telu iki mau wis kelakon ndak bondo tangane, tak serimpung sikile. Lan tak aturake marang Sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakal gedhe ganjaranku. Ampun gumampil riyin. Ngaten nggih Sinuwun. Ngamarta, Dwarawati lan Mandura niku tritunggal. Kok iso tritunggal? Ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sak kekuatan. Kula percaya jenengan iso bondo ratu 97 negara. Ning sing pungkasan ngerangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot. Sing abot sapa kok? Lho, nggih sedaya. Ratu telu niku wau sami-sami kuwate, padha-padha digdayane. Aku nyawang Puntadewa. Ratu mung klemar-klemer. Nyidak telek ora pendeng. Nggih. Ketoke klemar-klemer ning nek pun Musti Kalimasada jagat niki iso horeg. Niku lagi Prabu Puntadewa. Dereng melih adine Raden Werkudara. Raden Werkudara niku nek pun tumandang niku mboten micara ning sing diobahke cukup sikile. Jejeki wong nek rung sing dijejeki tele-tele niku rung leren Raden Werkudara. Werkudara nggih. Apa meneh Werkudara duweni iki senjata loro ya, Kang? Heeh. Sing kaprah loro? Senjatane Werkudara apa? Ingkang sepisan wujude gada. Jenenge gada rujak cingur. Rujak polo, rujak cingur. Malah badokan wae. Sing ngangka loro wujude kuku sing sak depa dawane. Jenenge kuku kacamata. Pancanaka kok kacamata. Nggih, Pancanaka, Ding. Niku Werkudara. Dereng melih adine Werkudara, Panengah Pandhawa. Nggih. Panengah Pandhawa nggih. Jenenge Raden Janaka ya Raden Arjuna niku satriya madukara. Yen wong lanang gandrung karo kasektene, yen wong wedok gandrung karo kebagusane. Janaka kuwi nggih. Duweni keris. Jenenge Kiai Pulang Pergi. Pulang Geni, pulang pergi. Pulang Geni.
Janaka nek wis kadung nesu pulang geni niku diarah ning ngalor akeh wong mati. Ulang geni diarah ning ngidul, wong kiblat kidul akeh wong mati. Diarah ning etan akeh wong mati. Diadep ning ngulon akeh wong mati. Ulang geni kok diincepne ning lemah, apa akeh wong meteng. Oh ya enak. Kerise Arjuna. Oh. Sampeyan ampun gampangke, ampun nyepelekke. Niku lagi Werkudara, lagi Janaka Pandhawa. Jenengan kok aja nandingi Pandhawane dhisik. Jenengan nandingi anak-anake Pandhawa mawon dereng karuan menang. Anake Pandhawa apa ya sekti-sekti? Lho, pripun to? Anake Raden Werkudara niku sing kaprah sing kundang wonten 3. Raden Antarja, Raden Gatotkaca, Raden Antasena. Antarja nggih. Antarja niku menungso setengah ula. Sampeyan nek musuh Raden Antarja, Antarja kirane kalah sithik, Antarja sambat ula sak donya ken ngruyuk sampeyan. Antarja nggih. Sampeyan arep mangan ning piring ana ulane. Sampeyan teng arep ngombe ning gelas ana ulane. Sampeyan arep nguyuh jero kathok enek ulane. Ula apa? Ula kathok. Antarja. Adine Antarja Gatotkaca. Niku nggih sekti iso mabur duwe aji Esmu Gunting Brajamusti. Esmu Gunting Brajamusti. Dayane Esmu Gunting Brajamusti apa? Oh, mabur ngambah gegana. Niku mungkin nek pun Gatotkaca mancik pundake musuhe kok matek Esmu Gunting Brajamusti. Gulu ditekek saya siset tugel ndase musuhe. Oh. Kuwi Esmu Gunting Brajamusti. Ah, dayane kuat banget niku. Wong sak donya sing duwe Esmu Gunting Brajamusti niku wonten kalih. Sapa? Siji Gatotkaca, loro bojo kula. Bojomu ya duwe Esmu Gunting Brajamusti. Pripun? Malam pertama matek aji Esmu Gunting Brajamusti, saya siset. Terus dadi tole. Gatotkaca. Mula sing ngati-ati. Mula kok mboten ngeden-ngedeni sampeyan niku mboten. Dik ngedapi-dapi, pripun mumpung jek yaketen nggo balik mawon nggo mumpung sih ana bis. Ning arep dikaya ngopo lan kepriye? Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Sing baku aku dongakno lho. Nggih, kula dongakne andum tugas. Kok andum tugas piye? Jenengan maju musuh Pandhawa, kula tak mbantu andum tugas nyepakne pendosa nggo ngusung jenazah sampeyan. Oh, ngedian malah nyengkake. Yayi Dimboko, piye Kakang? Slintru sing dadi rasak. Mara gake tatanen barisanmu. Tak trajange wong Pandhawa.
Oh, wah. Bo. Oh, hey. Wah. Hey, hey, oh, oh, woi, ya, hey, Oh, yo. Maju entik-entik si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak walat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan weh Oke sete Gustiku Prabu Hamsa Singaludra aranku Setyaki ya Singa Mulangjaya Sumingkira dudu kowe sing tak goleki Setyaku arep ngrangket Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura. Bosen urip kowe ya. Kelakon panjangkamu yen bisa nandingi Raden Setyaki. Wani karaku entek wedine kariwanine. Babar ngopo? Legan golek momongan puk punuk golek pacangan merangi tatal Grajawu. Lena pangindamu tebiah dadam lengsati gamu guroni biatangmu kowe. Sigara bala kang kumingal perang campuh samya matali Radet wilet ing tata dany mangkong manguncang niti
Os. Os. Oh, weh. Hey, bang, kaya. Oh. Oh. Jebul ya kowe. Anda santoske. Baik. Hey. Antuk tangan Mustiaki. Mati. Jebol tiap-tiapmu kowe. Wat saya. Oh.